tercinta, banyak suku dan budaya. Ada Jawa, Sumatera sampai Papua, semuanya ada di sini. Hidup rukun, damai berseri-seri. Indonesia negara kita tercinta, kita semua wajib menjaganya. Jangan sampai kita terpecah belah oleh pihak lainnya. Pancasila dasar negara kita, dengan UUD tahun 45-nya. Jangan sampai kita diadu domba oleh bangsa lainnya. Yo.
wanita sulistya wicaksana lan lasa ing karya ayuta anti-anti wong ayuta impi-impi saka sorote netramu yen rasela sajroning jroning atiku balikane pisanan katamu dasar wanita sulistya wicaksana lan laga ing karya keprenan soleh babane nyata lantik kasih sing bicara kira kesarta wirama nyata nikah kenyaka selesya jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu ta anti-anti wong ayu ta
iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku lali-lali malah tansaya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mendem ora bisa turu apa iki awak lagi ketaman asmara rasa sakara bisa karo sapa nyatane ora kuwawa nyesake atiku tansaya nelaksa iki sing jenenge wong kang lagi ketaman asmara
lara rasa satra bisa lali esuk awan bengi tansah beda ati turun kali dari mana sayangku datangnya cinta dari mata turun ke hati. Gatot kaca aduh gambarnya wayang Abimanyu aduh gak bisa terbang. Ayo teman aduh jangan bergadang, lebih baik kita sembahyang.
rendang apa ketiga godhong jarak yo dik kok ambak kanuri sogan datang pro miyarsa monggo pinara ingkang saketsa turang goblong tangan jelo iya iya ya ya Ijo aja diunduhi wong sing apan ora kurang orang wis duwe bojo ya dik aja dirusui wong sing bujang isih pirang dino Jumat lan dino Minggu yo iya yo jangan serang ayo ayo Os. Ya. Yo, yo. Waru-waru kaya mek pinggir kali. Ayu ngoblok-ngoblok tinggal jagong kalon diubok uwet pari kok awong apa tapi penyanyi uripe mulya mulya mas mulya wis kandhani kok makane rasa disio-sio alah ayo nek ra kowe aku moh lho Mas. Iya, tenane. Ya. Terus iya. Iya. Jawi pasukan tan seni jatilan Purwowadya Darusana mugi pandya sasuki
alo alo usi alo alo usi kalau kae datilane alo alo usi alo alo usi datilane datang usi alo alo usi alo usi kalau kae datilane alo alo usi alo alo usi penarine sing bagus dhewe lore-lore ulane sawa kadyan cilik putus dikowo yen pamire wong kira-kira sing kire ora rupa si alo-alo usi alo-alo oh bos yo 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 As. Awas. Iya. Ah. As. Ayo. Ah. Yo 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 yo. Besok mana? Ya boy ah sasi ngarep main meneh tapi bohong iya awas yuk awas wah awas oi ya awas yuk awas ya pos alon yo ya pos
Yo. So
sepi sonyo ruri wayangmu tansah grobeda ing netra kapan kapanku marang sliramu pengen nyawang surya ning esemmu suwung lewo saya kini rasa tresno mutra sliramu tan citra kayu nyun kasmaran segara matu Krida Turangga Blukang ada kasus sih. sepi sonyo ruri wayangmu ansah grobeda ing netra kapan kapanku marang sliramu pengen nyawang surya ning esemmu Mutra sliramu tan citra kayu nyun kasmaran segara matu saya kini rasa tresno mutra sliramu tan citra kayu nyun kasmaran segara matu Mas Kodok, kula nyuwun niki dalu niki pementasan niki dipun gayengaken nggih Mas Kodok nggih. Lan kula sangat marem sanget pementasan dalu menika gayeng.
penontonnya nggih kathah. Nanging nggih kula nggih badhe ngucapaken selamat kagem Pak Barjono ingkang sampun terpilih dados ketua RT wonten ing RT 20. Mugi-mugi dipun pimpin Bapak Barjono saged RT 20 menika saged bersatu kembali. Pramila menika kula nyuwun dumateng Mas penyanyi sedaya kali Mbak, kula nyuwun manisnya Indonesia ku versi lengkape. Versi lengkape kula nyuwun manisnya Indonesia ku. Ngoten niku nggih. Nggih. Matur nuwun Mas. Derek bingah Pak RT pinten Mas? RT 20. Alhamdulillah Pak terpilih RT 20. menjadi RT. Semoga amanah dan semoga segera menembusi Krido Turangga Blungkangan untuk tasyakuran pementasan. Lah jenenge gur piyayi mriki. Ayo. Ya kepenak ya Mas kok rembukan. Butuhe gamelane ditata. Gamelane ditata. Kaya rere iki rasah dipikir. Iya, saya mikir mengko ben ketuane. Ya, Mbak Rere ugi ngaturaken matur nuwun sagung dumateng seluruh YouTuber yang telah hadir. Iya, tentunya mengekspos atur pasugatan wonten kagungan punika. Ada rekan-rekan YouTube dari Transmedia Official. Ada Dedev Story TikTok. Dan seputar Prambanan. Ada Cah Gunung Channel. Reza Media YouTube channel. Ada DV Ditcall Video. Bahman Jogja. Ada Agus Karwos Channel. PHS Production. Ada Tetap Tegas Official. New Sembrani Official. Dan ada juga DNA Channel. Dan juga seluruh YouTuber yang belum kami sebutkan. Terima kasih atas kehadirannya. Tepuk tangan dulu untuk YouTuber kita semuanya. Luar biasa. Iki ngono jane YouTuber ki mbok ngedeke turangga YouTuber ngono kan ya iso ya jane. Iya, daurunan ngono ya iso. Bareng ngono kuwi kok sing nyanyi sing biasanya gambar dadi YouTube. Iya, gentenan nyuting ngene. Ya monggo katur. Oh bar foto. Bar foto. Oke, siap. Iya. Monggo katur. Iya. Ada manisnya negeriku. Tercinta banyak suku dan budaya. Ada Jawa, Sumatera sampai Papua, semuanya ada di sini. Hidup rukun damai berseri-seri. Tercinta, kita semua wajib menjaganya. Jangan sampai kita terpecah belah oleh pihak lainnya. Pancasila dasar negara kita dan itu terdapat di mana. Jangan sampai kita diadu domba oleh bangsa lain. Musik yo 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 yo. Krido Turangga Blungkangan. Oh yeah. GBS Audio Sound System. Rere hore. Ada Gusti Arjuna. Hey, memang manis gula-gula. Begitu juga negeri kita tercinta. Banyak suku dan budaya. Ada Jawa, Sumatera sampai Papua, semuanya ada di sini. Hidup rukun damai berseri-seri. Ragam umat
sampai kita terpecah belah oleh pihak lainnya. Indonesia negara kita tercinta, kita semua wajib menjaganya. Jangan sampai kita terpecah belah oleh bangsa lainnya. Diadu domba oleh bangsa lainnya. Sampun kantor ya. Ya, ini ada permintaan Mas Gusti. Oh, ada.